Sugeng pepanggihan malih ing cariyos jagating lelembut. Ing saat menika badhe kula babar cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan dikancani sing mbawreksa kali winanga. Sugeng midhangetaken. Cerita jagating lelembut kuwi pancen medeni nanging uga nyenengake. Akeh wong sing padha seneng amarga penasaran kepengin ngerti sing saktenane. Cerita iki kedadian nyata puluhan taun sing wis kepungkur. Sawise mulih saka Jakarta, Kasdi dadi rasan tangga teparone amarga dadi pengangguran. Kasdi banjur nindakake laku prihatin kanthi nenepi sinambi mancing saben bengi ing Kali Winanga. Penere ing jalan Parangtritis kilometer 17 ing dusun Butuh. Anehe anggone mancing tanpa pakan saka Pundung mangkat tekan Butuh ing Kali Winanga kuwi ya bisa diarani rada adoh. Mula Kasdi banjur gawe gubuk ing pinggir Kali Winanga, papan kanggo leren. Meh 3 sasi suwene Kasdi anggone nenepi saben bengi prasasat mesti ana iwak sing kepancing. Iwak asile mancing banjur diwenehake marang Karya. Karya kuwi sawijine duda wis tuwa tur uripe keserakat. Bojone digawa wong lanang liya mbuh wis ora karuan parane. Pomahan lan sawahe diapusi tanggane dene anake wis ado-ado dununge. Mula Karya uga bareng nglakoni prihatin nenepi ing pinggir Kali Winanga. Karya bungah banget atine nalika diwenehi iwak karo Kasdi. Kandhane Karya, "Matur nuwun Den Mas Kasdi, ulam badhe kula bakar lan saged kula tedhi." Ing sawijining wengi nalika Kasdi lagi nunggu pancinge, katon ana regemenge wong kakung sing wis sepuh nyedhaki Kasdi. Wong kuwi rambuté putih dawa diore nganggo iket wulung. Sanalika Kasdi rada tratapan atine, wong sepuh iku ngendika marang Kasdi, Jebeng, kowe nyedhakno gubuk. Aku ngerti yen anggonmu mancing ora nganggo pakan." Kasdi banjur manut apa dawuhe wong sepuh mau. Ing batine Kasdi kandha, "Iki wis wengi tur sepine kaya ngene, kok simbah iki ora sare, malah ana ing pinggir kali kene." Wangsulane Kasdi, "Inggih, sendika dawuh, Mbah." Ngendikane wong sepuh marang Kasdi, "Ngene ya Jebeng, mangartiya wiwit wektu iki kowe tak kancani mancing amarga aku ngerti yen kowe lagi goreh atimu lan kuwur pikiranmu karmu laku prihatin golek wangsit lan golek pepadang." Kasdi ora wani nyawang marang wong sepuh kuwi nanging banjur wangsulan, "Oh, nggih Mbah, matur nuwun sanget Mbah. Kula dipun kancani lan dipun biyantu." Wiwit iku meh saben bengi wong sepuh kuwi ngancani Kasdi anggone mancing. Wong sepuh kuwi lungguh semedi ana jero gubuk, dene Kasdi nerusake mancing nganti wektu para esuk. Angin wengi tumiyup krasa sumripit ing pinggir Kali Winanga. Wit-witan sing dhuwur-dhuwur, wit gayam lan wit-wit dapuran empring uga kasempyok angin banter sing tumiyup. Suarane wit empring sing kasempyok angin gerat-gerit lan kemersak
Wengi kuwi hawane krasa atis banget, rasane wengi saya sepi, saya tintrim. Pinuju padang rembulan purnama, kena cahyane rembulan kahanan ing pinggir kali Winanga katon cetha welo-welo. Cahyane rembulan bisa nembus madangi tlatah pinggir kali, senajan rada peteng amarga ketutupan kegodhongan wit-wit gayam sing dhuwur-dhuwur lan dapuran-dapuran wit empring. Nalika kira-kira jam 3 bengi, dadi rembulane wis ana ing sisih kulon, wong sepuh mau ngadeg, rambute putih dawa diore pating kriyap, ngendika marang Kasti. Ngendikane, Jebeng, kowe enggalo baliyo, delengen kae, papanmu kae. Suarane cetha lan tangane nudingi sawijining arah panggonan kang sinandi. Lagi wae Kasti ngrungokake suarane wong sepuh mau, ana swara gemrubuk angin tumiyup semiyut banter banget. Kasti banjur noleh goleki wong sepuh mau, nanging wong sepuh mau wis ilang musna kagawa sepining wengi ing pinggir kali Winanga. Kasti banjur mulih alon-alon bareng karo semilire angin wengi. Atine ayem, wis oleh wangsit anggone nenepi. Lesesasi Kasti njur ndaftarake melu tes guru Inpres 10 lan bisa kasil. Papane nyambut gawe persis karo pituduhe wong sepuh mau. Tekan seprene wong sepuh sing ngancani mancing dheweke isih dadi misteri. Sri Wijayanti. Mekaten para pamirsa pandemen waosan cariyos mliginipun waosan cariyos alaming lembut. Kula wau sampun kula waos kanthi ira-iraan dikancani sing mbawreksa kali Winanga. Mugi kemawon cariyos kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, nuwun rayu ing pinanggih.